Mana ya? Maka Rasulullah Waqala Sa'ad bin Jubair. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. La hadratina fil Mustafa Sayyidina wa Habibina wa Syafi'ina wa qurrati ayunina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabi ajma'in. Semua rahiyabai wa ikhwani minal anbiya'i wal mursalin wa ilal malaikatil muqarrabin wal qarabin maruhanin wasidikin wa syuhada was salihin wa ila ruhi abina sayyidina Adam wa umina sayyidina Hawa matana salabaina ma yamiddin summa aimatina dabil qadri ali wal fakhri jali abi bakrin wa umar wa usman ali aimatil mustahidin wa muqallidin wal ulama'in wa Qur'an summa masyayikh qadri wa nahsyam sultanil awliya syahdi jilani sayyidi sari sakoti wa stari mal karhi wa sayyidi sahabibil ajami wa sayyidi Hasan al-Basri wa sayyidi Imam Jafar Stahfi al-Bastam Mr. Muhammad bin Shamadi wa ila hadrim rabban wa awsar ibrahim wa ala salim summa ila arwahi sabiyabat sahwah wal akhra sayyidina Sayyid Muhammad Usman Zaki wa sayyidi wa ila rahi sabisri wa fi rafan sayyidina Sayyid Ahmad Asrari bin Muhammad Usman Zaki summa ila rahi Sayyid Muhammad Yusuli Usman Wazajdi wa alibati summa ila hadrat sah Maki Mukarram Abina Ismail Sayyidi Muhammad Toh Sayyidi Abdullah Sayyidi Abdul Rahman Sayyidi Abdul Majid Abdul Qahar Ahmad Sayyidi Jaya Iman Sayyidi Muhammad Kasiran Sayyidi Makustan Ausri Ibrahim summa ila Mu'azzis fi wilayah Sayyid Jalong Qarasam Asabal Kanci Mandru Jalifan Nur Khalifah Bah Jinggot wa Ausri Ibrahim Mu'azzis fi Adamat Bah Iya Batawi Bah Iya Khalil Majid Humaila Marhis Mundir Usni Ibrahim Man Yujahiduna Biyadal Ma'had Wa fi Astaiti Samka'an Usni Ibrahim Arwahi Abaina wa Umadina Walikafati Muslimat Wal Mu'min Ahyan Syawli Lailana Wal Umul Fatiha. Semalan khususan ila Mu'alif adalah kitab Yai Nawawi Syekh Nawawi bin Umar Usni Ibrahim Sauli lailana wal umul Fatiha. Semal rahai wa zadi jami'i talam ya talam ila khususan atalam talam fi hadal ma'at khusus atalam talam alladina qad ta'ala fi al kitab Sauli lailana wal umul Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Qalan dikasapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anadratu utawi pandangan ya iku sahmun anak panah masmumun kang den racin iku sahmun bagaikan anak panah masmumun kang den racun min siyami iblisa saking anak panahnya iblis paman sapane kutarokan ninggal sapa man ing nadroh ay anadrata tekse pandangan khofan karena wedi minallahi sang Allah taala halim sapa Allah ay ghadabahu tekse pendune Allah atahu moko paring ing man sapa Allah taala imanan ing iman ya jitu kang nemu sapa man halawatahu ing manise iman ay imani tekse iman fi qalbi dalem atine man wa qala sapa Isa alaihi salam iya kumut yasra kabeh wanadrata ing pandangan ai itaku tisra kabeh anadrata ing pandangan fa inna musnadra iku tasra'u netepake apa nadra ai tasbitu netepake apa nadra fil qalbi dalam ati syahwatan ing syahwat keinginan nafsu ya wa kafalan wis nyukupi apa biha syahwat apane fitnatan fitnai wa dil jumlatu taiki jumlah iku fi'lun fi'il wa fa'ilan fa'il wa tamyiz lan tamyiz. Jadi biha fa'il fitnah tamyiz. Wa qala ndika Sa'ad bin Jubairin inamakanat nalikane inamakan angin mestine ana apa fitnah tu Daud ta fitnah Daud alaihi salam alaihi ngatas assalamu ta keselamatan iku min ajli itu khabar dari kanaya iku
min ajlin naduri krana arahe pandangan ruya pandangan mata maksudnya ya krana arahe pandangan mata ruya apa ana Daud asane Daud iku atumibo apa basaruhu peningale Daud ala imraati Auria ing atase bojo wadone Auria bin Hanan ya famala moko condong apa kalbu atine Daud ilaiha maring imraah walaisal arana iku lakti Daud biada ing dalem iki waqaah apa dambun dosa albatata kalih mesti amau ku ubasori anapun ta'i tumibane peningale Daud alih yang atase imraah bigori kostin kelawan tanpa nejo bigori kostin kelawan tanpa nejo iku fale sam korona kok iku bitampin kelawan dosa ama khusulul maili anapun utawi kasile condong akibat nadori ing dalam sause ningali iku falaisa mengkora ono opo kusul etun kalimah iku damban dosa li anal maila kron sak tebene condong iku laisa ora ono apa mail iku biwusin dalam kekuasaane Daud falaisa mengkora ono sak Daud iku mukalapan den perti-perti falaisa mengkora ora ono sak Daud iku mukalapan den perti-perti atau berusaha bi kelawan mail falama waqa'a nalakan itu mipo fi qalbi dalam atine Daud apa mahabbat wa demen ing imraah talaba mengko golek sapa Daud talaba mengko goleki sapa Daud min Auria saking Auria faqala mengko ngendika sapa Daud lau keduwe Auria alaihi salam ansil muduna siro maksudnya ini kalimat kinayah ya maksudnya kon megat ngan imraatika saking bojo wadon siro wa akfilniha lan nanggungno siro ingsun ing imraah wa akfilniha lan nanggungno siro ing ingsun ing imraah pastahya mengko isin sapa Auria ayarudahu yen to nolak sapa Auria ing Daud wa talaqa lan megat sapa Auria ing imraah wa kana ana apa zalika mungkon talab iku jaisa menang bi syariati Daud ing dalam syariat Nabi Daud muqtadan kali den biasake apa baroah ya mujasan kali den biasake apa baroah bima ing dalam barang penak umati dalam antarane umati Daud waira mukilin kalih ora nacatake bil muruati kelawan keprawiran bakana mongko ana sapa apa kelakuan iku yasalun jaluk sapa batuhum sebagian sebagane umat baton iku yasalun jaluk sapa batum sebagian umat baton ing sebagian anjun sila yento nyelehake maksudnya mudun itu megat anjun sila yento nyelehake sopo bakton an sautati saking bojone bakton anjun sila yento nyelehake sopo bakton an saujati saking bojo wadone bakton patayata sawa juga mengko ngrabi sopo batuhum ing saujah ya fayatazawwajuha mengko ngrapi sapa baduhum ing saujah ida a'jabatu nalikane gawakake sapa saujah ing baduhum ida a'jabatu nalikane gawakake sapa saujah ing baduhum ada utawi iki yas'alu ya is'al soal itu soalu batuhum ada utaki yas'alu batuhum ini ya wa ingkana serajan ono padha ku jaisan menang fi dari syariatin dalam dari syariat ila anau coba sene kelakuan iku layaliku rapatut apa hadza litarkihi krono ningali hadza al abdullah ingkang luwih utama
Walidzalika lan karanane mengkono-mengkono layaliku ngatabahu menegur ya. Ngatabahu menegur ing Daud sapa Allah Gusti Allah. Ini bahasa pondoke mangklah ya. Mangklah ya menegur. Bahasa kasarnya ya mencela. Iku atabahu menegur atau mencela ing Daud sapa Allah sallallahu alaihi dzalika ing atase mengkono-mengkono yasalu atau sualu batu soal sumaina talaba Daud sak temene uli njaluk uli nuprih ya uli meminta sumaina talaba Daud sak temene uli meminta Daud imra'ata Auria ing bojo wadone Auria iku lisirin krana rahasia ya lamu kang weruh ing siri sapa Allah taala Gusti Allah taala anu sapa Allah wa utasiri iku ana sakakon iku lama tazawwaja lamun ngrabi sapa Daud ing imro'ah ya ing imro'atu Auria atat teka sapa imro'atu Auria lahu kete Daud bi Sulaiman kelan Nabi Sulaiman alaihissalam baya mengkotai imra'atu Auria iku ibu Sulaiman baru ya lan diritake apa ana Daud asone Daud alaihissalam iku tamanna ngarep-ngarep sapa Daud yauman ing dalam sijno minal ayami saking berapa dina mansilata abai ing dalam panggonane pira-pira bapake Daud Ibrahim nyatane Nabi Ibrahim wa Ishaq wa Yaqub wa yas'alu lan nyuwun sapa Daud alaihissalam Rabbahu ing pangerane Nabi Daud ayam tahinau yen to nyoba sapa Rabb ing Daud kama imtahanahum kaya oleh nyoba sapa Allah ing Ibrahim Ishaq Yaqub minal fadli saking kautaman ma ing barang atahum kang paring sapa Allah ing Ibrahim Ishaq Yaqub fauqa mongko paring wahyu sapa Allah subhanahu wa taala kalimun sapa Allah ilahi maring Daud innaka samane sira iku tuktala den coba sira fi yaumi kadza ing dalam dina iki fahtaris mongko jaga sira falama kana lekane tenemu apa dalikal yaumu mongko dina jaahu mongko teka ing Daud sapa syaitanu setan fatamassala mongko mimbo ya nyerupani pertama salam moko mimbo sapa setan la uti Daud bisrati kamamatin ing dalam rupa manuk dara. Jadi setan itu bisa nyerupai rupane sapa wae. Ini ya. Ini makanya kadang-kadang ini menurut cerita ada orang yang mau sakaratul maut ya itu kadang apa rumah sana bapaknya teko. Nah itu bapaknya tenan apa setan yang nyerupani bapaknya. Kadang eneng wong wedok ditekani wong lanang dikira bojone. Ngono ya. Iku biasane omongé jin ngono. Fatama salam kau mimbo sopo setan laut Daud bi surati hamamatin dalam rupa manuk dara minda bin saking masfiha iku ing dalam hamamah mingkuli launen utai saking saben-saben werna hasanin kang bagus fa ajabahu mongko gawakake ing Daud apa kusnuha baguse hamamah famadda mongko ndawakake sapa Daud ya tahu ing tangane Daud liyahudaha supaya ngalap sapa Nabiullah Daud ing hamamah wa yuriyaha lan merohake sapa Daud ing hamamah Bani Israila ing Bani Israil liyang turu supaya ningali sapa Bani Israila kudratillahi maring kuasane Allah taala kale mahur sapa Allah fatarat mongko mabur apa hamamah wa baiten kale ora adoh fatabiha mongko ngenutake sapa Daud ing hamamah fatarat mongko mabur apa hamamah ing kuatin saking cendela fanadara mongko ningali sapa Daud aina ing dalem ditakok utumiba apa hamamah
Fa absara moko mirsani ya fa absara moko mirsani sapa Daud tu Daud imra'atan ing wadon fi bustane ing dalam kebun tagtasilu kali atus sapa imra'ah fa ajaba moko gawok sapa Daud tu Daud min kusniha saking ayune imra'ah wajaat wahanat ya wahanalan condong minha saking imra'ah apa iltifatatun noleh fa absarat moko mirsani fa absarat moko ningali sapa imra'ah dilahu ing bayang-bayangi Daud panaqadat moko ngudari sapa imra'ah sya'roha ing rambute imra'ah fagota moko nutupi apa sya'ru fagota moko nutupi apa sya'ru badana ing badane imra'ah wasadahu moko nambahi apa kita ing Nabi Daud fazadahu moko nambahi apa kita ing Daud ijaban ing uling gawakake fasala moko takon sapa Daud anda saking imra'ah fakila moko den ucapake la kuti Daud apa inasane imra'ah iku imra'atu Auria bojone Auria fatolaba moko minta ya fatolaba moko nyuprih atau jaluk sapa Daud minu saking Auria ayu talikaha yen to megat sapa Auria ing imra'ah liyatazawwaja supaya ngrabi sapa Daud ing imra'ah padhalika mengko talab iku jaisun menang min ghairi nakirin saking tanpa den ingkari illa anna Dauda kejaba sak temene Daud alaihi salam iku li utmi mansilati krana agungi derajate Daud wartifai martabatihi lan luhure pangkate Daud wa ulu sya'nihi lan luhure tingkahe Daud la yang bagi ora sayukja lahu kete Daud apa yasala yen to nyuwun sapa Daud rajulan ing wong lanang laisa kang ora ana iku lakte rajulan sapa ila imratun kejaba wadon waqidatun kang siji ayun sila yen to mudhun sapa rajul maksude Auria ya ayan sila yen to mudhun sapa rajul atau Aria anha saking imra'ah fayatazawwajuha mengko ngrabi sapa Daud ing imra'ah ma'a kasrati nisaihi sartane akeh bojo wadone Daud balkana bali ana pal munasibu kang mantesi lau kete Daud iku ayagliba yen to ngalahake sapa Daud gawahu ing kesenengane Daud wayasbira lan sabar sapa Daud ala mengatos barang umtuhina kang den coba sapa Daud bi kelan ma walidzalika mukranane mukono kana al munasibu lahu ayyagliba ya walidzalika moko kranane al munasib lahu ayyagliba tabahu mencela atau menyalahkan atau bahasa ini mangklah, bahasa pondok itu mangklah. Atabahu mencela ing Nabi Daud sapa Allah Subhanahu wa taala kalih Allah, bahasa yang sopan ya menegur. Wakolan sapa Daud dibnihi kutib anak lanang Daud Sulaiman nyatane Sulaiman alaihi wassalamu alaihi ma iku ketuwe Daud lan Sulaiman assalamu utawi keselamatan ya bunaya anak cilik ingsun imsi mlaku sira qalbal asati ing dalem burine macan wal aswati lan ula ireng ail adimi kang agung min hayati saking ula wa fihi lan iku ing dalem sawadun ya aswat ya wa fihi lan lafat aswat sawadun utawi ireng ya kama keterangan fisika ing dalam kamus as-sihah wala tamsilan jumlaku sira qafal mar'ati ing dalam bunune wong wadon waqalan sapa mujahid ida akbalat nalikane madhep sapa al mar'atu wong wadon jalasa moko lungguh sapa iblis ala roksiha ing atase sirahe mar'ah wasayyanaha moko maes-maesi fasayyanaha moko maes-maesi sapa iblis ing imro'ah liman kutu wong
yadharu yang duru kang ningali sapa man wa idza adbarat nalikane mungkur sapa imro'ah jalasa moko lungguh sapa iblis ala ajizatiha ing atase bokonge imro'ah wa zayyanaha moko maes-maesi sapa iblis ing imro'ah liman kudu wong yang duru kang ningali sapa man wakila li Yahya ketua Yahya alaihissalam wa halil Yahya iku lam yakun ora ana kula ketua Yahya apa mailun condong ila amri nisa'i maring perkara wadon ma apa dawe wakila apa ma bad usina qala an-nadharu ma utai apa iku bad usina kawitane sina qala jawab sapa Yahya an-nadharu utawi bad usina iku ningali lil mar'ati ketua wong wadon watamani lan ngarep-arep li zina kudu zina bil qalbi kelawan ati wasinal aini utai sinane mripat iku mingki baris sawa iri saking pira-pira gedene pira-pira dosa cilik iku mingki baris sawa iri setengah saking pira-pira gedene pira-pira dosa cilik wa utawi sinanul ain iku ya ati nekake apa sinanul ain ilal qurbi maring parek ilal kabirati maring dosa gedhe al fahisyati kang jember atau kang ala bahwa utai al kabirah iku sinal farji sinane farji wa man sapane kulam yaktir ora kuwasa sapa man ala goti basurihi ing atase ngremake paningali man lam yaktir ora kuwasa sapa man ala kibti farji ing atase ngreksa farjine man wa qala antik sapa al fudal yakulung ngucap sapa iblis bahwa utai nadur ain naduru iku kausi busur ingsun iku kausi busur ya ini kalau panah itu kan atau gendewo busur al-qatimatu kang wis dhisik wasami lan anak panah ingsun alladzi kang la uktiu kang ora luput sapa ingsun di kelawan sahmi ai bidzalika sahmi kelan mengkono-mengkono anak panah kala ndika sapa batu sebagane ulama Kullul khawatis mabda'u kullul khawatis mabda'a minan nadar wa mu'damun nari min mustasgharis syaror wal mar'u mata mada ainin yuqallibuha fi ayunil aini makufun alal khatar kul khawatis utai saben-saben perkara kang anyar iku mabda'a utai nggon kawitane khawatis iku minandandori saking ningali wa mudhamun nari utawi agung-agunge geni iku min mustasghari sarori saking cilike pletike geni wal mar'u utawi awa-awaan madama salakine langgeng sapa mar'u iku da'ainin duweni mripat yuqallibuha kang mulak-malikake sapa mar'u ing ain yuqallibuha kang molak-molekake sapa mar'u ing ain fi ayunil aini ing dalem peningale mripat iku mau kubunten kandhakake ala khatori ngatasi kekhawatiran kam pirang-pirang apa nadrotan peninggal fa'alat agawe apa nadro fi qalbi saqibiha ing dalem atine wong kang duweni nadro fi'las sihami kelawan kaya penggaweane anak panah bila kosin kelawan tanpa busur ya bila kosin kelawan tanpa busur walawatan lan tanpa kenteng itu tali ya suruh bungahake nadhirahu ing kang ningali nadhirahu ya suruh bungahake nadhirahu ing wong kang ningali siham apa ma barang dara kang larati apa ma tirahu ing wong kang ngrentekake ing siham la marhaban ora ana kajembaran bisururin kelawan bunga-bunga ada kang bali apa surur bidorori kelawan bahaya ya. Jadi ini kemarin menjelaskan yang terkait dengan haramnya laki-laki melihat kepada wanita lain atau sebaliknya
wanita lain, maksudnya bukan mahram, wanita yang ajnabiyah, wanita lain melihat kepada laki-laki. Ini disebutkan dalam surat Al-Ahzab ayat 53. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa idza sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab. Ketika kamu laki-laki ya, menanyakan kepada wanita tentang peralatan rumah tangga, maka kamu mintalah kepada wanita itu di balik hijab. Maksudnya menggunakan tutup, menggunakan istilah sekarang namanya hijab. Hijab itu sitrun yasturu kum anuna wa yasturu hunna ankum. Jadi menggunakan pakaian yang menutup aurat. Kalau wanita itu kan seluruh tubuhnya. Ada pendapat di Indonesia ini adalah termasuk muka ya. Muka itu tidak termasuk. Tapi ada juga yang pendapat bahwa muka ini termasuk, sehingga orang pakai cadar. Ini kalau ya di Indonesia ini jadi di baik laki-laki lah. Kalau laki-laki itu kan auratnya ini kan mulai dari pusat ya, udel ya, udelnya harus tertutup sampai ke lutut ya. Cuma ada kepantasan. Jadi kalau misalnya nek wong salat nih celana pendek ngono ya ora pantes. Artinya kalau dari sisi menutup auratnya ya sudah menutup aurat. Ote-ote pokoknya udele ditutupi sampai lutut. Ya awake dhewe ada arep mertamu ae ora pantes kan gitu. Apalagi kita akan sowan di hadapan Allah. Makanya di sini waqul lil mu'minina, ini ya orang-orang mukmin laki-laki hendaknya memejamkan matanya dan menjaga farjinya dari wanita-wanita yang bukan istrinya. Atau di sini dari wanita yang tidak halal untuk melakukannya. Ya dari apa saja ya. Ini tidak hanya wanita ya, ini ternyata ada orang menyenangi sesama jenis ya. Nah ini. Dzalika askalahum. Nah itu adalah lebih baik. Jadi ini ayat ini menjelaskan bahwa larangan seorang laki-laki melihat wanita dan wanita melihat laki-laki dalam hal-hal yang tidak diperbolehkan. Nah, di sini juga dikatakan adarus sahmun min sihami iblisa. Jadi pandangan mata, maksudnya ini bagaikan anak panah yang diracun dari racunnya iblis. Nah, sehingga begitu kita ini memang awal ini dari pandangan mata. Nah, pandangan mata ini kan ada itu orang melihat itu kan ya begitu melihat langsung ini geraknya cepat sekali. Kalau dalam hadis itu kan yang manusia itu kan terdiri dari jasmani dan rohani. Di antara dua unsur jasmani dan rohani yang paling dominan adalah rohani. Rohani itu yang paling dominan adalah hati. Ala wa inna fil jasati mudghah. Di dalam jasmani manusia itu ada mudghah. Wa idza soluhat sairu jasati wa idza fasadat fasad ala wa yal qalbu. Jadi kalau misalnya di dalam jasmani rohani itu geraknya ini sangat cepat, saling terkait. Begitu mata melihat, ini langsung akal pikiran itu mengatur. Ya, jadi begitu bukan akal pikiran, hati. Begitu mata itu melihat, misalnya melihat mangga. Begitu mata itu melihat mangga, ini geraknya cepat sekali. Hati itu akan memutuskan diambil. Pamannya diambil enggak? Diambil.
begitu diambil langsung akal ini mengatur. Ya, mata, kaki, tangan itu gerak segera memanjat pohon itu. Nah, jadi ini makanya begitu melihat wanita maka langsung nyetrum ke hati. Oh, ini geraknya cepat sekali. Nah, di situ ada rasa senang enggak? Nah, tentunya ini yang disebut dengan mendatangkan yang namanya syahwat. Ini dari pandangan pertama. Jadi pandangan ini tentunya akan merupakan racun yang sudah dipoles oleh iblis. Hanya di sini diceritakan ya, di sini ada sebuah kisah salah seorang kekasih Allah ya, yaitu Nabi Daud. Karena pada suatu saat Nabi Daud itu mohon pada Allah, ya Allah, kula niki jenengan paringi ujian. Kados ujian ini mbah-mbah kula, Nabi Ibrahim, Nabi Ishak, Yakub. Ini kan Nabi Ibrahim ini juga ujian oleh Allah, Ishak juga gitu, Yakub juga gitu. Nah, akhirnya Nabi Daud di sini tidak diceritakan apa sudah jadi nabi atau belum ya. Tapi yang jelas sudah jadi raja. Jadi ada Raja Daud ini ya. Nah, kemudian pada suatu saat Nabi Daud ini Raja Daud ini melihat ada burung merpati yang berwarna-warni. Ya. Bagaikan warna-warninya emas. Pokoknya menarik sekali. Begitu. Jadi di sini menurut ceritanya setan ini mimbo-mimbo dari burung merpati yang sangat elok sekali. Oh, sehingga begitu melihat burung merpati yang sangat elok itu sangat tertarik. Begitu sama tertarik, burung merpati itu dikejar. Nah, dikejar itu maburnya itu tidak terlalu tinggi. Jadi jarak. Dari mabur sana, mabur gitu ya. Jadi wah, ini akhirnya kan kita nututi. Jadi ngeledek, mabur. Nah, seakan-akan itu bisa diraih. Nah, tiba-tiba begitu mabur itu ya Daud ini karena melihat merpati, akhirnya mata itu juga melihat di sana di agak samping itu ada seorang wanita yang mandi. Wah, ya tentunya mandi itu ya mestinya udah tuh ya mana tuh. Begitu melihat wanita yang mandi itu kan ya insya Allah ya kita khusnul itu istighfar terus merem. Ya kan gitu tuh. Tapi wis kadung roh. Lah ya kan wis kadung roh itu loh. Tapi yo istighfar merem wis kadung roh ngono. Nah, kemudian wanita itu begitu kroso, weh, enek wong roh kan gitu ya. Mana mak krosek apa gimana pokoknya ada noleh. Begitu loh kok enek wong kan gitu. Akhirnya rambutnya itu diudari. Nah, akhirnya rambutnya itu menutupi tubuhnya itu tambah menarik. Jadi dengan rambut yang panjang yang menutupi tubuhnya itu semakin menarik itu ya. Ya, sudah. Nah, ternyata pandangan ini membawa hati Daud ini terus bergejolak. Ya, bergejolak pangkah kelingan itu loh ya. Pangkah kelingan itu loh ya. Akhirnya timbangane panggah ndak iso turu klesak-klesik umpamane kan ngono. Akhirnya ya wis ngomongnya karo sing lanang. Ternyata dicari iki sapa to ene wong wedok umpamane kan ngono. Tapi ya wis ora petuk maneh itu lho ya. Jadi wis ora petuk maneh menurut keterangan syariatnya Nabi Daud itu boleh seperti itu. Jadi begitu kita melihat ndak sengaja itu maksudnya melihat ndak sengaja pokoknya bar kuwi merem ra apa-apa. Nah, tapi lek ada unsur sengaja wis kok menawa nang kene iki biasane ada wong ngadus wongane tak lewat lha wis sejene. Iki kok ora sengaja itu lho ada wong wis kok menawa kan ke tempat-tempat pinggir kali sama lek
Dulu ya ndak tahu saya, sekarang itu di daerah sungai ini wesuk ngono saurunge bar subuh terus saurunge subuh mlaku ngono sampean pengen roh bokong ngono ya anu kan ngono. Dadi leh niate ngono wis ora bener ngono lho. Iki ora niate ora ngono. Jadi ya artinya ya itu karena ada gangguan dari setan tadi. Akhirnya terus mikir itu. Akhirnya cari-cari. Oh itu bojone Pak Auria itu ya, bojone Auria. Ya akhirnya ya timbangane ya dadi pikiran. Dan ini di syariatnya Nabi Daud itu boleh. Dadi wong ki njaluk bojone wong, apik-apik itu oleh. Pamane roh sampean opo ki wah bojone kok wahyu pamane. Pak ngene ya Pak, tak petung ya pamane sampean pegatene piye bojomu ku tak rabine, tak openane aku tanggung jawab. Kok umpama sing lanang ki ya oleh, ya Pak, ya matur suwun, anu malah kok openi. Ngono ya. Oleh, ngono lho itu. Makanya di sini tadi dikatakan bahwa kebiasaan yang waktu itu cara gampane njaluk bojone wong kon megat dengan baik-baik, dengan ridho nafsih ya, dengan kerelaan hatinya. Nah, ya mungkin lek pomolek wong saiki ngono nek disuap pamane, sampean tak wae sak miliar pegatan bojomu. Wis penak sampean ku golek artis sik iso, golek wong sing wayune sik iso. Mane kan ngono. Nah, itu pamanya kan. Tapi itu tidak ada unsur seperti itu. Nah, jadi akhirnya Auria wis ya carane nggih monggo lek nih anu. Akhirnya kan dipegat, diceraikan baik-baik dan kemudian dinikahi. Dan ternyata ini ada rahasia Allah ya. Ada rahasia Allah dari pernikahan Nabi Daud dengan saya lupa namanya itu. Di sini tidak disebutkan namanya. Istri Auria itu melahirkan seorang anak yang soleh namanya Nabi Sulaiman. Ini ya. Tapi ternyata ini oleh Allah itu ditegur itu loh ya. Jadi oleh Allah itu ditegur. Artinya untuk kaumnya, untuk wong biasa itu tidak ada masalah. Tapi karena Daud itu dianggap orang yang mulia, ya ngono ki njaluk ki ora pantes ngono. Kecuali lek ditawani, pamane kan ngono. Njaluk ki ora pantes, tapi bukan menyalahi syariat, bukan menyalahi syariat. Nah, apalagi Nabi Daud itu istrinya sudah 99. Sing kuwi bojone sitok ngono lho. Makanya akhirnya Allah itu mengutus malaikat. Jadi Nabi Daud itu ini di dalam surat Shad ya. Nanti dicari surat Shad 22 sampai 25. Ini diceritakan teguran Allah terhadap Nabi Daud. Suratnya panjang sekali ya. Nanti dicari 22 sampai 25. Nabi Daud itu membuat aturan ya, wong jenenge raja. Jadi ketika beliau itu melaksanakan ibadah atau apa itu siapapun tidak boleh masuk. Dijogo berlapis-lapis. Lah, tiba-tiba ana wong iso masuk ning jero kamar, malah iso mlebu ning jero kamar. Nah, jadi ini A'udzubillahi minasyaitonir idkhalu ala Dawuda fa wasi'a minkum qalu la taqaf khosmani bagha ba'duna ala batin. Maka ketika ada dua orang bisa masuk langsung kaget. Nabi Daud itu kaget. Tuh, itu penjagaan ketat kaya ngono kok iso masuk. Maka orang itu tadi mboten usah khawatir jenengan. Kula niki menungso biasa. Kula niki ada sengketa badhe nyuwun pengadilan kali panjenengan. Wis apa-apa, ngono wis lah takok. Nanti kula jenengan napa niku niki minta pengadilan. Wis apa? Permasalahanmu ki apa? Kendang tak jawab e. Niki lho. Niki nggih. Kanca kula niki duwe inna hadza akhi lautis watis una nakjatan wis duwe lembu, wis duwe sapi. Ya, di sini nakjah itu pedet ya. Dia itu sudah punya lembu 99. Lah sing lembuku sitok kok dijaluk ngono lho.
Ngono lho. Lah terus kula nyuwun pengadilan niki dos pundi wong wis duwe 99. Lah kula niki napa niku setunggal mergo mriki niki wong top. Terus akhirnya kula kalah, wis kok kalah terus. Ngono. Asal iki urung krasa, wis sementah kok napa kuwi ngono. Bareng ngono ngomong, aku ki malaikat. Aku ki malaikat ngono. Wis. Akhire Nabi Daud wa dhanna dabatu annama innama fatannahu. Ya, jadi sampean fitnah ya, fitnah. Lho aku ki malaikat. Diutus karo Allah, maka fastaghfara rabbahu wa kharra rakian wa anab. Nabi Daud akhirnya jaluk ngapura sujud, Gusti kula nyuwun ngapunten. Tapi niki pun kadung Gusti. Lah kula megat malih malah repot. Ya, ning krana tenanane len nyuwun ngapura akhire ya wis. Faghfarna lahu dzalika wa inna lahu indana lazulna wa husnu ma'ab. Ya wis tak ngapura Daud, ya wis tak ngapura. Nah, ini maksudnya itu kan sindiran dah itu, sindiran dadi sok sampean ki wis duwe 99 lha kok dadak njaluk sing takane mik siji itu lho ya. Ini anak apa sindiran. Tapi niki karena Daud ini kan juga seorang rasul, seorang nabiullah, seorang kekasih Allah. Ini pada dulu syariatnya itu ndak masalah bojo itu 100 ya. Nah, bahkan putranya Nabi Sulaiman itu 1000 menurut keterangan. Ini 1000 gitu loh ya. Nah, kalau kita itu konotasinya bojo itu kan panggang ngeloni, panggang nguwori kan ngono tuh. Ini kan ini lain itu loh ya. Jadi ini kita asosiasi apa? Suudzon iku lho kok ngono lek ngeloni piye? Ngono wis setahun apa ya cukup wong setahun ki 300 pomane bendina ngono ya eneng 3 tahun kan ngono to. Ini kan. Nah, ini kalau kita menggunakan akal itu kan ya seperti itu ya. Makanya ini hanya ini diberikan gambaran. Maka pandangan mata itu bisa bahaya. Makanya kita mata itu melihatnya itu melihat yang penting-penting, yang wajib-wajib, yang melihatnya itu sunnah. Kita menghindari sesuatu yang ini membahayakan. Makanya ini dicontohkan sehebat Nabi Daud. Ini yang namanya tertarik. Ini juga tidak bisa menghindari. Makanya di situ tadi sebenarnya ini tidak dosa dalam syariatnya. Karena tertarik kepada orang itu tidak iso. Tidak iso. Yang tidak boleh kan melaksanakan. Sampan melaku ning dalan roh wong wedok bareng merem istighfar tapi bengi ra iso turu glubuk maca sinau ora panggah kelingan kan ngono itu kan di luar kemampuan. Makane lek iso ngono kuwi ora sah sampean dadak pandangan rono rene wis nyang pondok ae wis ngojah ngaji paling ndelok bantal ndelok koncone karo ndelok gedung apa ndelok sawah ya wis ngono kuwi kan ngono. Kok tuwek dhewe ngono moro-moro ya wis tuwek dhewe mulih wis waya rabi ya wis baru rabi. Dadak dolan rono rene roh wong wedok malah bingung bengi ra iso turu glubak-glubuk. Nah, kadang-kadang serepotne lek mangan ora doyan malian kan ngono. Nah, iki kan ngono wis akhire rugi kabeh ya. Toh rabi ya ora mungkin ngopeni awake dhewe sik rung iso. Ya to sik njaluk wong tuane kan ngono. Ya jadi ini maksudnya kita baik laki-laki maupun perempuan ini hendaknya menjaga meskipun kuat yang namanya setan itu akan mensihir ya. Jadi kalau orang itu melihat misalnya laki-laki melihat perempuan maka ini juga ada efek negatifnya sehingga begitu sudah kadung melihat terus tertanam dalam hati maka ini akan dibawa sehingga ini terus bergejolak ya sehingga sing mesine iso ndres Quran nyawang Quran iki bangga kelingan gambare wong wedok kuwi mang nyawang buku ya bangga kelingan ya kan ngono. Makanya ya ini
Kalau bisa itu dihindari, ya, dihindari. Lah engko lek wis pokoke dina sing didelok ya buku, ya kitab, ya lantene masjid sajadah. Nah, delok gedung, delok sawah. Nah, umpamanya kan ngono, wis engko dinteni tuwek dhewe. Nah, tuwek dhewe wis wayahe rabi. Nah, tertarik karo wong wedok golek bojone, wis aman itu. Ya, mudah-mudahan Allah memberikan bimbingan pada kita sekalian. Kita dijauhkan dari hal-hal yang tidak baik, seluruh jasmani kita dan rohani kita. Kita akhiri dengan doa kafarat subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri innal insana lafi khusrin illal ladzina amanu wa 'amilus solihati wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Al-Fatihah. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.